semua nggih. Pon wangsuli malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sing jawabi mugi-mugi besok mlebu swarga kabeh. Sing ora jawabi mugi-mugi anake tambahne. Damuk mangkene aku nduk ya. Nggih ngaturaken sugeng dalu, sugeng pinanggihan malih kalian kula sak kanca sandiwara kethoprak Langan Wandawa mijil saking Desa Kaliombo Kecamatan Sulang Kabupaten Rembang ingkang dipun sesepuh panjenengane Bapak Anom Subagio dipun kula wentah kalian Nyonya Elvi Nurisnawati. Nggih minangkani kerja bareng bersama Waluyo Audio Sound System juga video syutingnya Satria Production. Terima kasih itu kain cengi-cengi ya. Nelayan gunging panuun kunjuk dumateng penjaringannya Pak Broto sak keluarga. Kulo sak koncong menikah sampun dipun di Bali. Derek ngeregangakan suasana pesta tasyakuran ingkang putra menikah nge. Tetaan nih ya mugi-mugi tansah dadi bocah sing migunani. Tumprap yang sepuh kekalih tansah dadi bocah sing pinter. Tansah dadi bocah sing... Sing apa ndak? Sing sregep ngajine, sing sregep sembayange ya. Saged mikul dhuwur mendem jero asmane tiyang sepuh kekalih. Heeh, iki minangkani sasi sawal ya, Nak ya. Minangkani wal faidi minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin nggih, Pak, Bu. Apa, Nak? Jumpa lagi bareng bersama Langan Wandawa daturi ceksane sing kabeh ya. Kita wacane sik ae, tak wacane sik. Nggih. Timbangane aku kedamuk ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem keluarga Ketoprak Langan Wandawa CS. Semoga sehat selalu dan bahagia juga dari Pak Hari minta lagune Ngelabur Langit dan Suketeki. Sekian dan terima kasih. Nggih, daturi gelo Mas, gelo mawon nggih. Minangkani Jackson setunggal tembang kunjuk dumateng panjenengane Bapak Ibu ingkang tasih ngrenggani, juga yang terhormat Bapak dari Polsek Polres setempat nggih. Selamat bertugas Pak Komandan nggih. Minta waktune sekedap nggih Pak nggih. Heeh. Kok nek dibedhe ya anak kowe sing nguri. Langan Wandawa. Yo iki lho. Good.
Jackson sampun katuran sinareng kalian Langan Wandowo Music Elwinada. Oke lah kalau begitu. Sinareng Langan Wandowo mijil saking Sulang Kaliombo, Kecamatan Sulang Kabupaten Rembang Indonesia. Nggih Pak, napa? Udang kuning. Okay. Penteng nggih Pak Masrep nggih. Ngene iki lho, wong wedok nek wedok asli ini payune larang abang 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 abang. Laris laris laris. Laris laris laris. Lho kok laris kok sing kono? Lah sing tak dol merangasku kok. Alhamdulillah nyuwune apa iki mau? Pedang kuning. Yo aku manutnya. Heeh, pedang kuning yo aku mau bernyanyi berjekso niki Dik Adik ndang Jekson. Oke, gak masalah. Adik Jekson ya, pedang kuning langsung dipun aturi. Mas nadane sapira? Bojoku anggere tak penging son. Lho bojomu sing ndi? Sing jedor iku lho. Oh, rambutnya sing semiran iki. Iku ora semiran. Apa? Ning isor wit jambu do rontok. Rontokan kembang jambu. Nggih. Dhuwurna sithik, Mas. Sing kurang dhuwur ki kuwe iki mancek kene nek kurang dhuwur. Maksudnya nadane. Oh, Mas, Mas, kira-kira sak menit lho, Mas. Kulino kira kok. Oh, nek kira piye jajal cek sound sik. Sadaqallahul azim. Iku ora kira iku jenenge. Dhuwurna neh. Lha iki kok penyanyi sik tok iku rewel temen to ya, ya. Sing pertama mau lho, Pas. Sing pertama mau lho, Pas. Tak buanting lho kowe iki. Sido nyanyi pera. Si aku anggere. Ki sido nyanyi pera. Sabar, wong aku iki bar kiret tetep mergawe. Lho kok kiret iki nek metu kok ndi nek iki kiret? Ngetokno sapi. Oh, alah potongan iki lho. Lah wong bolongan ya ora duwe ngene kok potongan. Sing tak pikir iki mang, sing tak pikir sesore iki mau siji tok. Apa? Oleh ndelikno ning ndi? Wis awak iki meneng. Ngono dhek mbok pikir. Lah kok wayah metu ndar metu dhewe. Lho nek metu iku piye? Ayo Mas. Langit Mandawa. Kunjung dumateng panjenengane Bapak Masro. Sugeng ngedhangetaken. Hey, so I want to make my way so I can see.
nyakani pamundutan Bapak Bakul Wedhus saking Lasem. Bapak Bakul Wedhus. Heeh, Pak Masro. Iki mono Bapak Bakul Gendruwo. Lha ndi iki gendruwone ning kene? Monggo nek ngersake gendruwo lelekan. Wis pokoke memuji awake dhewe iki melukin merasa suatu kehormatan ning daleme Bapak Broto. Pak Broto iki ngastone ning kecamatan no. Nggih. Iki muga-muga dadi putra sing pinunjul. Amin. Kepatak lho kok kepada, kepada. Kowe iki iso maca tulisan arep apa ora le? Mataku ketutupan untu kok. Sing apik nek maca sing apik. Salam sejahtera bos keluarga Ketoprak Langen Mandowo dipimpin Bapak DRS Dr. Ambles. Kok Dr. Ambles? Dr. Andes. Dr. Andes. Dr. Andes. Semoga sehat, amin. Seger, panjang umur. Amin. Pak Bagio selawase pokoknya sehat laris ketoprake. Amin. Dawa umure ngantek-antek wong. Eh. Dawa umure kok ngantek-antek wong iki piye maksudnya? Malah genang ngalor itu jebar. Dari Pak Hari nyuwun lagu ngelap Labur langit. Iki berat lho no. Kok iso berat iki berate piye? Ngecat musulae setahun pisan lan langit semu nambane. Ya ora apa-apa. Carane langite ditumplek. Lagune sing piye nak? Labur yaning segara. Mas sing urgent ta seeling, Mas? Yo. Soale lagu iki barengane lagu Mojopahit. Suwi. Lho musisi ku ki weton adol lho Mas. Kita sing melodi ora konsen roh susuku no. Lho sa, lho susu model ngene kok ora konsen iki perkara apa? Lho kowe ku istimewaku lho. Lho kok iso? Lho susuku iso tak pepe nggo nam kenek. Iya. Ora diparani pajak tak ndelok. Kok sa, lho cara susuku tak pepe ora digondol kirik apa piye? Lha iki malah digondol wong pintu. Mas nglabur langit Mas iki sing nyuwun Pak Hari. Sing duwe PT suka maju tidak suka mundur. Lho kok suka maju tidak suka mundur iki? Lah ning tinggon tetep berjaya to. Maju terus ae ngene ya. Oke. Nggih. Ijane sing blereng untuku tak lampune lho. Untumu iki sing blereng. Ret bali ngene kok rasane. Bu sing meteng digebuk nggih, Bu. Winginane enteng. Meteng lah ora usah dikebak-kebuk kok nek kaya tanggoku metune malah penceng sisan. Lah timbangane weton ngene iki, ora dikebor, ora disambat terus rayu kok iso untu tok ngene modele. Ono aku dhewe iki bingung. Iki iso nek mati almarhum mbah almarhumah apa aluminium ya no. Sing tak bingunge rai kumboke ndek biyen kok ya mentolo ngemiki untune morat-marit ngene. Iki blasteran. Kok blasteran iki piye? Bapak Australia. Mm-hmm. Mbok e gibas. Layak mutune anakan wedhus ngene iki. Nggih. Setengah tembang Mas, spesial kudu menang panjenengane Bapak Hari, CS ya, nglabur langit. Ayo yo nglabur langit. Sing ndi? Sing ndi? Iki weton Chinese nek iki. Ya ya yo, ayo. Nah, nek iki yo weton Chinese tenan, ora kaya iki blasteran. Ana pame dipane gibas barang. Lah nek iki mboke aku pane wong bento. Ben mesisan wedi. Aja wedi nduk, aja wedi nduk. Mbeno ngene-ngene lah ya. Spesial kagem Pak Hari. Yo. Mas nglabur langit. Nglabur langit, Mas. Heeh, spesial iki dari mantan penyanyi Mari. Yang dari Sanetang selamat malam, yang dari Polanda. Dari mana? Sanetang. Oh, Sanetang pinujeng dalu. Kale sedoyo ingkang sampun mriki. Sak rombongan telung truk iki mang tak kandhani. Iki Dik Vivi fans. Oh, ndi mana? Sabar nggih sing ngaji. Dik Vivi, halo Dik Vivi. Ngene iki lho sing tak guwetengi so, di sentimen ngene iki aku mangenteni sego iki. Wis biasa, wayah. Aku metu sego mlebu. Wayah munggah sego entek, wayah mlebu sego isih ngono ae.
Lagu monggo lo sudah terbuka nggih Pak Broto sih Pak Broto sak keluarga pundi lagune ndek awan iki sing siji pacobaning urip apa-apa aku lali. Oh ya wis pacobaning urip ade pacobaning lakon. Rendene orang ono permintaan sing masuk ya Mbak. Ayo. Ayo Amanda. Ayo ke sini. Amanda. Ke sini. Aku sudah capek Besti. Kok Besti? Rasakno we. Besti. Asline iki ora capek perkara ngene-ngene. Perkara kaboten nyanggo iki lho marai. Juga teko digenti aja sing ngene-ngene. Lah piye? Lah kowe ora apa-apa lah aku. Lah nek cara ngene-ngene piye? Aku lara kabeh. Osone italeni rapiah. Wis iki malah pedot kok. Ayo salam-salam dong untuk kanca-kanca langen Mandowo. Nggih, selamat malam. Selamat malam. Halo sanetan community. Abarane sing rondo. Oh iya, sing saking pundi? Iki prawan kabeh sing rondo sing tak toki lho, Mas. Sanetan. Prawan, Mas. Aku ora ngandel. Jare bar kiret. Iya lek ora prawan. Yang dari sanetan ngersake lagu nopo? Biasane sanetan senengane jambu alas. Rondo kempling, Bayu gimana? Oke, diputer. Nggih. Pokoke anggere kira-kira iso langsung diputer. Langsung iso langsung diatur. Sing ora iso seso-seso nek tanggapan nek. Nek saurunge orjene kadol. Orjene iki nang ora kadol. Aja nganti ya. Ape dijol sing PA 30.
Oh ngono. 30 juta. Langgar ora dijolok MP3 ya, ya Mas. Aman, aman. Ah, medun. Sing medun ndi? 1 2 3 sing ndi sing medun? Oke, nah iki sing medun entak dipangan kowe. Aku aja kon medun lho. Lah kene kok mah. Iki munggah resik aku. Apane resik? Eh sik kursi piye kursi? Kok tak WA sedih aku. Aku anggar medun rono ketoki wong udah haus kabeh. Potong am. Sing doyan wedokan kaya dapur ngene. Eh lah kene iki ngene iki dipangan mbek mendem lah enak ya. Saking kocok-kocok badhe duet monggo. Sing wani duet ta sawer. Oh mana Mbak Ayu turun? Mbak Ayu. Mbak Ayu. Sati, Sati. Sat. Jun Sat. Jun. Yo. Ini lo San. Mriki Mas, tindak pundi Mbak Ayu? Badhe
suwun. Matur suwun Mas Bro. Pokoknya masuk di bawah. Ngantek kowe esok ning isor ae, nek perlu sesuk melok icir ya. Kecematar leng yo. Najwa. Oh,
Ha. Melati agawe larane ati kabeh kecupuk
satu-satu aku sayang ibu. Oh,
buatku terasa sejuk. Lagune karo judule. Ayo, oke. Ah, 1 2 Mas, yuk langsung cus. 1 2 terus kita cus ya. Oh, oh, 1 2 engko terus bonuse. Bonuse gong. Bonuse kowe mang apa lagune lali aku? Iya, memilih setia. Bonuse memilih setia, oke. Kok nek ora ono sing dipilih ya wis. Ayo ayo wis pacar, ayo ayo. Kranjangku rembek kok, Cak. Kok dibek tapi kok dibeke suket. Eh. Mang jane suket ning isor duwe ning dhuwur ya. Ayo Mas. Apa iki sedherek? 1 2. Ah, nanti ya. Terus dirangke dengan memilih setia, oke. Okay? Oke. Okay. Ono lho Mas. Seti. Thank you.
Oslo, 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 Oslo. Sawer kancamu di sawer abang biru kok kok sikat bas dari oke pakel aslinya Bahagia.
tersimpan namamu. Tansah pinaringan selamat anggenipun kondur nggih sehat walafiat rezekine tambah melimpah ruah. Unjuk dumateng panjenengan Pak Broto. Mugi-mugi rezekine nggih melimpah ruah. Ora lokak malah kebak. Amin. Awake dhewe iki lak ya ora dhewean kok kendaraane. Lah iki apa? Lah ngendi? Lho iya. Oleh ngarit. Podho wae. Bar ngarit kula. Kalau mau sampo. Laris. Ji. Ki mau. Iya, kok nyanyi memilih setia nang lho. Oh.
iki kok bendarane dhewe sakake. Ini, wis rampung tuh seneng-seneng. Iki wis rampung do seneng-seneng. Iki sliramu apa ning ngendi? Thank you.
Selera mungkin sedang ini, itu kasih bapak ansi mungkin mengusir.